Monggo ing titi kalau dengan siang menika sinambi gumujing sawetawis. Dungkap titi wayaning mangsa kala atur pambagya beksan badhe kapurwakanan. Ingkang sampun lumebet wonten ing adicara ninggih panjenipun Bapak Sumarlan saking Jugo. Minangka perangkat desa Jugo saha perangkat desa Mlingo. Kalih panjenipun Bapak Hartono saking Jugo, Bapak Sumar saking Jugo Sumarono panjenipun Bapak Sureni saking Mlingo. Sanes Surini nggih Sureni. Wale sampuripun Bapak Legiman saking Mlingo. Bapak Temon saking Mlingo, Bapak Bakir saking Mlingo Sumawono, Bapak Paring saking Mlingo Cangaan. Pak Paring niki tasih Joko Tingting. Nggih. Nggih Joko Tingting Paring niku panci mboten duwe blas kok kawin ben kok. Monggo gendengipun pamundhutipun panjenenganipun Pak Sumarlan ngersake gending napa? Pak Sumarlan saking juga ngersake gending napa Pak Sumarlan? Leres Guntur. Nggih, pamundhutipun gending Guntur munggahipun mancing Mbak Surata. Saking keluarga agung seni beksan Mudo Laras dados Pak Sureni, Pak Temon, Pak Bakir, Pak Legiman, Eko Dwitri Catur Poncosat Sabto Hasto. Cukup. Oh no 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 ya. Oh iya. Jodipati Gagatur dhuwur sarta gegirisi Gendheka simbar jaja
Adipati gagah tur dhuwur sarta gegirise godhek simbar jojo ikut mangulat cokro lamun ngendika gara-gara pendo guntur ing mangsa rendah dadi tatukule kadang pendo beneran cedamong ayo ngombai taingune tak jawabe eman-eman ora ana sing ngandani sapa kuwi ingat-ingat ijen-ijen batine arep apa wani-wani tak celuk mesam-mesem batine mong arep godha yo tak takoni apa kuwe wis ana sing duwe durung ana jejaki yo tak kancani jatine ana sing tresno kowe ana ngarana ngene wae mbak aja gedhe saking tresnane nyata tresno mah kalemu apa ayo padha barengan kono wong tuwa so yo goyang titik jon mancing pinggir kali kene kebenaran jawong ayo ngombai taingune tak jawabe eman-eman ora ana sing ngandani sapa kowe ingat-ingat ijen-ijen batine mong arep apa wani-wani lelajeng elok mesam-mesem batine yo arep godha tak kejak yo tak kacani apa kuwe wis ana sing duwe tak cedhaki yo tak kancani jatine aku sing tresno kowe ana ngarana mah kene wae mbak aja godha saking tresnane yen nyata tresno jalukmu apa ayo padha barengan kono wong tuwa ketawang Puspawarna munggahe jaran dawuh kok aye lho Netra
koncone dhewe joget rambute diore-ore ijeng nom sing sregep nyambut gawe direk saka wetan direk kok sepi sirikane carane jaran kore jaran dawuh semruyuk ombake banyu bening wong ayu ngetir kuning sirek saka wetan sirek saka kulon sirikane jarane jaran dawuh Senang
paring ape nyawer leren mateni njaluk nomor